sinawang pindho midodari andeng-andeng ana pupul arek ayu sapa to jenengmu ayo mas ayo dong agak usah takon jenengku aku jaluk nomore HP-mu kowe njaluk apa tak kei lho aku rada pianyuwangi kalau dino rapi ora dadi ayo RWS rondo seksi Banyuwangi apa kok ngerti tansah duka ati irung itu rondo ra peduli aku tresno rondo Banyuwangi sesuk ora pernah ditompaki Ya, ya oke. kaya pacar yo terakhir ya ini iki lho ayu manis merapati yen sinawang pindho midodari andeng-andengan endi andeng-andeng ono pupul arek ayu Masya Allah. sapa to jenengmu ayo dong Wulandari yuk WA tak kei rekening tak kei rondo seksi Banyuwangi apa kok ngerti tansah duka ati perawat rondo gak peduli aku tresno rondo Banyuwangi belum pernah oke 1 2 1 campur sari rondo Banyuwangi bersama Siti Audio RWS Sebambab kembali hadir bersama ya terima kasih.